Halo Mbak Kem. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismail. Ada saya ya. Mbak Kem melok piye, Mbak? Numpak nang kene. Ndas. Yo. Ayo. Ya, bos, sampai nomor Untunge. Ya, enggak apa-apa. Ada nih, Mbah. Jaluk numpak tuku mobil ya, Mbah. Lah keluargane wis ngene. Dah. Kowe piring melok pisan, Mbah. Enggak mobil kok. Makanya dicor, guys. Lah, Iya. rame ki. Ya, yo. Cepu ki. Kok terus jablas mulai. Balik merah. Biasa semua. Mbak Seripah mang yo. Aku ini mau pengen roh cepu, Mbah. Kok nek mubeng mari wisan. Penasaran. Kenci. Kalau rasa mulai kene-kene kan Inep. di keluarga. Bisa delok kelakone. Iki ana Amel, Peri, Dapi. Jadi kembali. Wala, tapi yo kene kakean cangkem kabeh. Iya, terus mbiyen. Kabeh. Bebek Mbak Puji, Mas Sandri, Mbak Seripah mah jane pemelok yo. Ya Mbak Sripa pemelok rewang barang wonge. Mang Mbak Sripa pengen di jareji. Heeh jane. Tak telepone kok ben. Ben usul. Lei. Dek kekel truk ini. Andre nak seseken Lho lah kae. Mak apa kae? Orang pengen bolan isi-isi lama. Flese tak patenane kok nek aku dipateni wong. Mbak Bese. Bese. kok. Wis kesik, wasik kesik ae. Iki wanita Wonder Woman kok. Sekaligus jadi Woi, gimana? bakar. Wonder Woman ngalahi iki. Pampreh, wani pereh pedes pereh diterjang Mbak Deni pora. Awan ratumu padahal. Walah ya ora trimo awan ratu. Ngene masing mau ratu. Jarene ngombene kok ndak wis kok Ya, ketemu. wis turu iki kok. Oh kayaknya didodok. Ratu musik karek vlog. Tapi ini kan nek ngantuk kacau. Lah kok pokoke kok delok nek kene Mbak ya. Iya. Aku yo ora, maksud sing ape betah. Pokok ndelok nancep ning kono sapa leh? Kok ndang kene ndang turu. Pokok tes sak iki lho, konten. Aku kan ngene bojoku sik Mbak. Iya, hampiri. Anu apa? Nang lebakaran nang lho. Iya, wis pokokane pisan. Bakaran kacang gorengnya. Gawakno kabeh gorengane mbok gawakno. Gawa kabeh dibareng kepangan. Pangana sakmono kae kok. Ana tapi sedone tatas yo. Sakmono kae kok. Ala-ala. Yo. Ala-ala. Iki Pak Wawan cek mergawe, guys. Nek tahun baru ini biasanya rame mangane yo.
Mobil iki ben ndi? Aku panik. Lanjut lagi. Oh, mobil iki iso ya? Rame. Banyak polisi, guys. Loh, dialihkan. Jadi truk gak oleh ya? Jadi kalau dia apa-apa tak iso. Menang ae. Yo. Bapak begini nih guys. Piye? Kok ora ngerti medun nangok. Wis memasuki area kene nek wis memasuki area taman ki wis biasanya buntu loh. Tapi kita nggak tahu buntu ora iki. Malah ketok cilik. Cepet sih tidak. Hah? Cepet sih di. Aduh, mana buat? Ya wis gak oleh. Kita jalan maksudnya gak enak sepeda motor. Oh ngono. Makanya jalan-jalan gak enak. Rono ya wis mlaku ngono. Cara mono. Oh, ngono to, Dek. Mesti palange ya, Dek. Lagi muter tok. Apa ning ndi? Biasanya parkiran Mbak. Lah ya ning ndi parkir? Ya, halo. Syuting enggak? Lah iki wis tak syuting. Ada terus yang bikin Arwan nengok ning ndi. parkir. Malah ning ndi. Ono wis jocok ono lho. Alon-alon tak alon-alon. Neng kono. Ya kono. Puji ku apa puji? Mau kemana Bu? Ape ning ndi? Beri langsung ya, langsung lewat Lihat Beri. kono ya. Ya. Lihat kono gak iso. Bu, parkir aja di sini. Lah ya parkir nang kene gak oleh. Ya di parkiran sini. Oh. Lewat di iki. Aduh. Jeblos saya. Lempok itu, nyangkut di kono. Lah ya parkir wong mlebu rene kok gak oleh. Jangan sini. Kalau ning gurine kene. Guri. Malah puji diendek iki. Boleh sing ayo. Musik ora iso. Iki foto. Parkir iki iki. Ngawur. Sosis aqua dingin. Hah? Es teh, kopi, sosis aqua dingin. Es teh, kopi, Dia ning ndi, Dek? sosis aqua dingin. Es teh, kopi, sosis aqua dingin. Es teh, kopi, sosis aqua dingin. Puji mana gurine kene diendek kan? Par medun. Es teh, kopi, sosis aqua
minggat ya? Diendek. Gak iso mlebu. Dasnya tuh hilang. Dasnya mahal. Ngopo kae ya? Ngombene ben ngono ayo. Gak usah digawa ya. Ayo. Kopi, sosis, aqua dingin. Es teh, kopi, sosis, aqua dingin. Es teh, kopi, sosis, aqua dingin. Es teh, kopi, Oh, ngerimpung. Uji mang bisa. Izin dicek. Di parkir ya Bang emang. Ya nanti korek. Loh, takut. Ngeluh. Eri. Gak nggawa tripod. Aduh, malah dasku kok ngeluh ndelok wong ngene iki. Iki gurih, Den. Ngarepe kono ya? Ya kono ya iso lewat. Tuh. Uji mana yang tipu diedek ya? Wongnya diedek. Gak iso mas. Aduh, aku nek ngomong akeh ngene iki malah buntu. Kita arep kena lewat kene ya ubang-ubang roy. Silete tanggung. Nang ngene iki kok istirahat segak. Malah rene Mas Bro. Alah nyumpel mah. Saya penting parkir rene. Tuku jajan. Ya. Sing enak. Sosis nah. Gak beli ya. Ya, saya sebentar. Udah cepet. Aduh, aku nek ngomong ngene iki malah ndas. Ki mau roh ngene ya udah ngomong ae, guys. Tapi ki mau ben gak penasaran. Enak opo ning kono kalau ning kono. Nang omah ki penasaran, nek teko kene beli. Iki lho sing nyanyi. Si Omes. Kalau Jare sapa sing nyanyi? Sing nyanyi jare sapa? Karo. Aduh. Ayo mulai ngeluh. Aduh ya. Apa? Ya tentang sosis. Kakak apa yang minta? Malah nih. Ini jeli pakai sushi. Sing isi 2 apa pira? Isi 2. Kan 3. Bu pira Bu 3? Enggak usah. Itu pakai apa? Saus, mayones? Mayones ini. Sama saus tomat ya. Nek omah mau sosis rambliur. Santainya kakak. Kita kok ibu. Kita